Shalom, berkah dalam Gusti dumateng panjenengan sadaya. Matur nuwun sanget saged sesarengan ing dinten punika kanthi kabingahan. Saderengipun kita mirengaken lan nyuraos sabdanipun Gusti ingkang dados tetapi ngati gesang kita sumangga kita nyawisaken manah lan pikiran kita supados firman punika estu-estu saged nuntun lan ngiyataken kapitayan kita. Monggo kita ndedonga. Gusti Allah Rama ingkang wonten swarga, kawula matur nuwun sanget awit saking kasaeyan panjenengan ingkang boten nate pedhot wonten ing gesang kawula. Gusti, dinten menika kawula badhe sesarengan sinau firman panjenengan lumantar renungan rohani. Kawula nyuwun mugi Roh Suci nuntun manah lan pikiran kawula nalika ndadaraken sabda panjenengan. Mugi-mugi firman menika saged gampil dipun tampi lan dipun lampahi wonten ing gesang padintenan. Mugi Gusti ugi bilih berkah dhateng sedaya para sedherek ingkang mirengaken supados manah kawula sedaya saged kabukak lan nampa wiji firman panjenengan kanthi bungah. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten ing dalem asma Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Irah-irahan renungan dinten menika nuduhake katresnan lumantar tulung tinulung. Kapendhet saking Efesus 1 ayat 2 mekaten, ditansah andhap asor, saleh lan sabar padha ngetokno katresnanmu kalawan tulung tinulung. Sugeng sutresna ing kamulyane dalam Gusti Yesus Kristus. Saben manungsa mesti mbutuhake wong liya ing urip. Gusti Allah boten nyipatake kita minangka kita sing bisa urip dhewe utawi individualis. Nanging kita diciptakake minangka makhluk sosial sing kudu urip bebarengan lan tresnani siji lan sijine. Lumantar serat Rasul Paulus dhateng pasamuan ing Efesus, kita kabeh dielingake perkawis wigatine urip ing jero katresnan. Tinggalake utawa nuduhake katresnan kuwi boten mung lumantar pitutur utawa tembung-tembung sing endah wae, nanging kudu diwujudake lumantar tumindak sing nyata. Salah sijine wujud sing paling ketara lan bisa dirasakake dening liyan yaiku saling tetulung utawa tulung tinulung. Ing donya sing asring nengenake kepentingan pribadi iki tumindak, gelem bantu lan ngengetake kasusahan wong liya dadi prakara sing larang regane. Nalika kita gelem ngulurake tangan kanggo mbantu sedulur kita sing lagi nandhang sesisah utawi kabotan urip, ing kono awake dhewe wis dadi saluran berkah. Saluran berkahe Gusti. Rasul Paulus nate ngendika ing Galatia 6 ayat 2, padha sanggon sinanggonan momotanmu amarga dadi sanyatane kowe padha nuhoni angger-anggere Sang Kristus. Bantu wong liya kuwi boten kudu ngenteni awake dhewe sing sugih utawi asuwur dhisik. Kita bisa miwiti saka perkara-perkara sing prasaja ing sakiwa tengene kita. Wonten 3 perkawis ingkang sepindhah menehi penyurung utawi semangat marang kanca sing lagi sedih. Kang kaping 2 menehi pitulungan tenaga utawi wektu kanggo keluarga lan tangga teparo. Ingkang kaping 3 saling ndedongakake siji lan sijine. Ayo kita tancepake ing jero ati yen tumindak tetulung kuwi landhesane kudu katresnan sing tulus, boten marga pengen dialem utawa entuk piwelas saka manungsa nalika kita nindakake kanthi tulusing ati.
Asmanipun Gusti Yesus bakal kaluhurake lumantar urip kita. Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus ingkang tansah amisetsa, kawula ngaturaken agunging panuwun awit katresnan paduka ingkang tanpa upami ing gesang kawula. Mugi paduka paring manah ingkang kebak katresnan lan kersa tansah tetulung dhateng sesami. Tulung kawula supados mboten dados tiyang ingkang sekeng utawi egois, nanging sageta gesang kawula dados saluran berkah lan dados seksi paduka ingkang nyata lumantar pakaryan sing tulus. Wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Mugi katrenteman lan berkah dalem Gusti Yesus Kristus tansah ambirah wonten ing kita sedaya.